Prabu Sri Bathara Kresna ingkang sampun nyawiji kaliyan Prabu Puntadewa sampun Kakang Pandhawa pangsaged ditutupi babahan Nawayana kang sini dikalamun wahyu katenteman mugi katurun wonten ing negari Ngawasta panampanulira ngagung kekalih miwah para Kakang Pandhawa tasih kok sampun kasembadan ing angkasa wonten sinar ingkang medhar mawa sahya menika ingkang awujud wahyu katenteman mider wonten saking giring kraton ing Ngawasta prandene mampir wonten ing daerah Rengas papan dulingipun Mas Haryanto sakeluarga sasampunipun saking Rengas lajeng manjing wonten ing negari Ngawasta